Iki kok wis do ditotone iki apa ditutul apa? Pakaian. Hah? Pakaian apa pancing? Pancing. Kok anake pengen dodol pakaian, pakane kok pengen dodol pancing. Gak sinkron blas. Iki ngene lho Bu, batinku. Sing separo ki engko ape tak nggo dodol pancing. Lah sing separo ki ape dienggo dodol angga pakaian. Yo gak nyambung apa? Nek sing siji dodol pakaian, sing siji yo dodol sepatu apa sandal. Kuwi lagi nyambung, Pak. Ya butuhe nyambung ora nyambung disambung-sambungno to, Bu? Wis pokoke ora dodol pakaian, yo ora dodol pancing. Terus dodol apa, Bu? Yo dodol sing cepet payu, tur badine akeh. Wis ayo, tak tenan ape blonjo. Iki ngene. Awake dhewe kan wong lanang. Apake ngalah wae. Timbang mbokmu kae ngamuk-ngamuk, mending manut wae. Niki lho Pak, nang kene. Toko Cahaya Akmal Wirosari. Bukane toko Cahaya Akmal Wirosari ki manggone nang pinggir jalan raya kono, Bu. Padha wae, Pak. Sing iki ki cabange khusus kanggo grosiran. Oh. Tapi kok manggone nang jero kene, Bu? Terus nang goleke ancer-ancere piye iki? Ancer-ancere Etan Pasar Wirosari utawa sampinge Dokter Yusuf, Pak. Terus awake dhewe ape dodolan apa Bu iki kok? Dodol lampu wae, Pak, sing akeh dibutuhkan masyarakat. Wis ayo mlebu. Apa jual apa yu? Aku ape dodolan lampu. Kolakan ning kene iso, Mbak? Iso yu, emang neng kene kanggo grosiran kok yu. Lah kira-kira lampu sing apik terus cepet payu, kuwi merek apa, Mbak? Iki wae yu, merek sing lagi laris, merek Belia. Selain kualitasnya apik, lampu Belia juga bergaransi 1 tahun. Dan satu lagi, lampu Belia ini produk dari Cahaya Akmal sendiri. Lho, Pak, neng gene sing duwe pabrike langsung to. Dadi awake dhewe engko rega luwih murah. Balia. Lah merek Balia kuwi asing nang telinga masyarakat ora, Bu? Soale wong cukup biasanya golek merek sing wis dikenal. Jangan khawatir, Pak. Lampu Belia itu sudah tersebar di seluruh Pulau Jawa. Bahkan sudah nyampe NTT. Jadi, lampu Belia sudah familiar di telinga masyarakat. Oh, Pak, merek terkenal toh. Dadi engko cepet payu. Mbak, lampu Balia kuwi maceme apa wae? Terus ukuran wate piro wae? Untuk lampu Belia, macamnya ada 2. Yang pertama yang bentuk tabung seperti ini, yang kedua yang bentuk bulat. Untuk ukurannya yang bentuk tabung ini kita mulai dari 5 watt sampai 15 watt. Untuk yang bulat mulai 5 watt sampai 40 watt. Ya wis, Mbak, setiap maceme aku kayak sak-dus. Lah kok akeh men, Bu? Iso ngentekno apa ora? Ojo kuatir, Pak. Lampu Balia ki wis terkenal, engko mesti laris. Oh iya Pak, ini ada promo dari kami. Kalau Bapak bisa menjual lampu Balia selama 6 bulan dengan omset 150 juta, dapat bonus dari kami 1 unit sepeda motor Vario. Lho, Pak, enek bonusnya sepeda motor Vario tau, Pak? Engko motore tak nggone aku ya, Pak. Ora usah, Bu. Engko montore tak nggone aku wae. Montorku wis elek kan lho. Kowe mbok nggo apa wong kowe ra tau metu? Apa tak tumpaki ngalor ngidul, Pak? Apa tak pamerno Atika tetangga baru karo Parmi ben wonge kepanasan. Sirahe ben umup. Ora usah, Bu. Pokoke tak nggo aku montore. Pak, niki lo barangnya pun siap. Gak sido, Mbak. Lho. Bu. Manung